Pandita karya wangsit mindha kumbang ajab ing tawan susah angin ngendi gone miyang dali ingkang kong isining wong yang kikiring punglu Kakang Badranaya kula aja dadak wigih ringa-ringa tak kanthi manjing Purayagung negara Ngalengka diraja nggih ning mangke rumiyin ampun kesusu kula tak titip rembak kemawon nggih Ndara iya Kakang Semar kepiye nggih enten lelagon bocah biyen dolanan sing unine dayoe teka gelarna klasa klasane bedah tambalen jadah jadahe mambu pakakno asu-asune mati guangen kali surasane kepiye Kakang lah dolanan niku jejere nemoni dayoh surasane ngoten ning bareng weruh jadah mambu lali kalih dayohe sing dipikir mung jadah mambu bareng wonten sono jadahe terus lali sing dipikir mung sono niku tegese wong sing blendra-blendre kekarepane mboten ajeg kaya banyu tumumpang godhong sente sampeyan dadi dutaning anak kan ngrabekke ndara kula Prabu Danapati kula mung ngemutke sampeyan nggih penemban minangka dutaning ratu sak tindak sak jangkah sak pangucap sampeyan kudu sarwa ngati-ati ngaten iya pandungane si Kakang wae ingkang tak pundhut muga-muga bisa rahayu lakuku nggih ampun nganti wonten lelakon sing gawe lingsem ndika jejering wong tuwa kudu sing tekun pangidepe lan sampeyan minangka jejering bapa pun sak mestine nek dadi pangayoming anak Semareka ten prayetna sumurire ikom balik Titiyoni Kandayani
iku sanyatane Kunjung serat winanggung Termang laluri Sritina ning pasewakan busana sutra maneka warna busana sutra maneka warna negari Ngalengka diraja wastani jembar tebane akeh wulu pametune nenggih ingkang ngasta songsong makuthaning negari jejuluk Sang Prabu Sumali Raja Prabu Sumali Raja jejuluke Ratu setengah reksasa parandene kasinungan kadigdayan ingkang ngidapi-dapi ingkang mungguing ayun Atmaja Kinasih putri sekaring kedaton Ngalengka diraja ingkang wewangi Dewi Sukeksi ayune jagat tanpa timbang mila datan mokal lamun ta karya lamong kathah para raja Narpati miwah sangya para satriya ingkang bingung ngengleng kenganglangan kapara sederek ira ingkang awasta dedya Jambu Mangli anggung kabirangu gandrung-gandrung nganca ngedekake sayembara perang kathah raja Nerpati ingkang samya mupuh sayembarane Sang Jambu Mangli parandene nalika semana datan ana sajuga kewala ingkang sembada ngrubuhake Raden Jambu Mangli mongko saknyatane sayembara perang datan andadekake keparenging galih Prabu Sumali miwah ingkang putra Dewi Sukesi marma kagiat sotaning galih dupi mulat saking katebian ana pandhita ingkang minggah ing Stinggil Binaturata Dupitita pamawase Prabu Sumali Raja nenggih menika ta ingkang ngraka ing Deder Benyu Begawan Wisrawa Anjrahing Geng Puspitarum kasiliring
samirana mrik sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning triya sanget boten nginten bilih Kakang Penemban Wisrawa ingkang kepareng rawuh wonten Ngalengka Diraja. Kakang Penemban, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan saha sinugata ing Panglingga Murda rawuh paduka Kakang Penemban. Ya Yayi Prabu, sun tampa karya bombong tiasing sun tanpa pepindhan ora liwat tiba padha-padha. Semanten ugi kula ingkang putra pun sukesi ngaturaken pangapekti mugi kunjuk wa Penemban. Nini Dewi ya tak tampa gawe bombong ing ati pangestunipun wa tampanana. Nini kapundhinga jimat paribeh Rama. Aduh Kakang Penemban, sepinten to bombong Birawa raosing manah ingkang rayi Ngalengka Diraja ilabet sawetawis dangu boten pepanggihan kalian Kakang Penemban. Jebul ing mangke sing andika Kakang Penemban sampun kepareng rawuh wonten negari Ngalengka. Nggih. Kula mboten saged amethok satataning upacara ingkang endah inggih labet rawuh paduka Kakang Penemban ingkang kados sumengka salira bajra. Yayi Prabu, iya. Kaya ora dadi baya pengapa malah tinemune aku rumangsa bungah lan bombong dene nyumurupi gumelaring negara Ngalengka Diraja ingkang nyatane beda lan saban-saban. Ora ana liya kejaba pangwasanira Yayi Prabu ingkang tansah ambudidaya murih jejeg hateking kiblat lan pun Kakang bisa nyumurupi lamun tataning panembah uga tataning praja wis bisa den pilah-pilahake antaraning katresnan lan kewajiban. Lan aku pitaya lamun to Yayi Prabu Ngalengka Diraja awatak teguh tanggon lan tanggung lirih. Sira watak teguh tansah marsudi santosaning badan lan batin srana tabri makarya ingkang agal kang sarta lembut. Murih kabeh nuwuhake rasa bagya mulya tumrap para kawulanira. Kapindhone siadi tansah awatak tanggon. Pun Kakang pitaya kukuh ing ati, kosaning salira gelem nanggulangi bebaya lair batin. Saengga jroning praja Ngalengka Diraja ora ana ontran-ontran ingkang dumadi. Kaping telune sira Yayi Prabu awatak tanggung nyumurupi lan mrayeknani sekabeng baya pekewuh murih bisa ngundhakake sawernaning kagunan nganti tumekaning gegayuhan para kawula awit sira Yayi yekti nanggung ala becike wong sak negara. Aduh inggih Kakang Penemban ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Persajan kewala sedaya kala wau inggih labet saking jurung pamuji paduka Kakang Penemban ing Deder Penyu. Namung kemawon lajeng menapa keparengipun Kakang Penemban rawuh wonten negari Ngalengka menawi kenging kawedhar tumunten kula badhe nganglungaken jangga nelingaken karna. Yayi Prabu iya.
Yektine sepisan mertinju marang kaluhuran kawibawanira wondene ganeping wigati ora ana liya kejaba pun Kakang bot-bote tinangisan dening Atmajaku Kaki Prabu Danapati Nglokapala ora ana liya kejaba anak Prabu kepengin mungkasi jejakane anambut silaning akrama ya mung wae ning panangising batin ingkang gumana musik jroning ati ngreridu ora ana liya kejaba mung wewayanganing Dewi Sukeksi ya Atmajanira putri sekaring kedaton ngalengka. Mula kang saka iku Yayi Prabu ana tembung ngudan-udane sore ngebun-bun esuk ingkang tegese nglamar aku ingkang saguh anginang jambe suruwe. Apa kepareng lamun to Kaki Prabu Danapati minangka dadi songsong pangayomi Atmajanira Nini Dewi Sukeksi. Waduh, Kakang Bremban. Sewu, mboten nyono bilih mekaten kepareng paduka Kakang Bremban. Wah, bagya mulya ingkang tanpa upami. Ing atasipun yoga kula dipun kersakaken dening putra paduka Kakang Bremban. Anak kula Kaki Prabu Danapati Nglokapala. Ih. Yektinipun badhe manggih mulya agung ingkang tanpa upami menawi menika saged kasembatan. Namung kewala Kakang Bremban. Pepanggil panyuwunipun anak kula Nini Dewi Sukeksi ning kathah para raja lan satriya ingkang sami ngayunaken ketang tresnanipun dhateng karukunan miwah katentremaning praja miwah anggenipun tansah ngluhuraken dhateng jasad kula. Anak kula Sukeksi gadah panyuwun sok sinten kewala ingkang saged amedharaken sastra Jendra Hayuningrat sastra cetha paripurning wangsit inggih menika ingkang badhe dipun suwitani Bremban. Lenglenging driya mangu-mangun kong kanduan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mengku Yahutama ong Yaksa kura rupa sedeng narendra yaksa yaksa laleku kang mawaling engkang Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta lendun amit pasang kaliman tabe sinabet ing iloduni rumaweng tawang tuang linepak ning tulah manluh paman kula ingkang sowan putra paduka ing Argulobang kula pun Jambu Mangli. Jambu Mangli, ana wigati apa? Kowe sowan nanging ora tak timbali. Kula ngertos menawi wonten pandhita ingkang murang tata patrapipun mokal menawi mboten mangertos yen negari Ngalengka wonten sayembara perang. Sinten kewala ingkang badhe ngayunaken Dewi Sukeksi nggih kedah adep-adepan kalian Jambu Mangli. Nanging kenging menapa prapta wonten ngarsa paduka paman Prabu nilapaken blabar kawat janget sinencang. Kula upamekaken metu dalan mburi. Gelem nangkane nanging emoh kupak bulute. Saja muntap ler kinetap yaya ini saja bang mawi ngowi
Oh. Yayi Prabu sing gedhe pangapuramu. Apa kepareng yen to aku murba lelakon iki? Aduh, Kakang Mendeman. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Awit sayembara perang menika sejatosipun sanes saking trekah kula. Menika nggih namung saking moganipun Jambu Mangli piyambak. Nanging aja sinengguh yen to aku jirih getih wadi mati. Aja sinengguh Begawan Wisrawa. Jirih getih wedi mati. Najan to aku sipating Brahmana pandhita ingkang wis mungkur saka ing ngreh. Kadonyan miwah tosing balung uleting kulit nanging jejering wong tuwa aku kudu mituruti panangi sing anak. Apa wae sayembara ingkang ginelar ana negara Ngalengka pun Kakang bisa ngleboni sayembara iki, Yayi Prabu. Kuwi sing tak jaluk. Apa mbok kira aku wedi karo pendhita ing Deder Benyu? Jambungan metu njaba ben lega ati mayuh tak turuti apa sak gending. Cuma mangawur
Jagat Dewa Bathara Jambu Mangli. Ayo, apa-apamu? Kowe kondang pendhita peng-pengan. Ndi ketokno kadikayanmu, Wisrawa. Apa-apamu? Aku dudu wong saudon saurupan. Yen kena tak pringgake becik, mara gage cupeten semene kekarepanmu. Aku weruh lorek ing gedhohamu. Nggonmu ngadani sayembara perang iki. Nyatane kowe mung kepengin milik marang Dewi Sukeksi. Mbok ora icep. Ora susah kagan gunem sing tanpa guna. Ayo maju. Yen ora kena tak eman. Lepasi jemparing tatas nyawamu. Manganjur lakune angin Guntora grahaning arga Kura-kurnita kagiri-giri Horeg bumi prakempita Kumilat bedore murup Nyata sanjata linuwe ingkang wis pinteng kendhenging langkap dening Begawan Wisrawa Bauta Jumlorot pindha kilat tatas janggane Jambu Mangli gumebrok mantul pecah kapisanan. Yeah! Punapa ta miraing sun Prihatin Mas Moko micil tutatan karya sengkang rina megan Gusti Wohing kamal mirae Yayi Prabu pun kakang minta aksama dening nganti anjalari patine Jambu Mangli. Waduh, Kakang Penemban, mboten dados menapa. Mboten dados menapa. Nadyan menika ponakan kula pejah inggih kersanipun. Nyatanipun anggenipun ngawontenaken sayembara perang dipun gelar wonten Ngalengka menika kula ngertos namung kepingin milik gendong lali. Mila nyuwun pangapunten boten dados menapa Kakang Penemban, malah rumaos ical klilip kula. Iya Prabu, aku njaluk pangapura sepisan maneh. Namung kemawon mekaten Kakang Penemban. Mbok inggih keparenga semene sawetawis ngemuti bilih. Panyuwunipun nini dewe ingkang mekaten kala wau, mbok kula dipun paringi dawuh kula kedah kados pundi Kakang Penemban? Yayi, pun Kakang ora bakal kabutan. Aku kepengin manjing jroning sanggar palanggatan kanggo sawetara wektu. Syukur bagi lamun taat majanira Nini Dewi Sukeksi wis sawega lair batine. Piye Nduk Sukeksi? Nggih. Istanipun malih-malih menapa? Inggih menika ingkang dados pemaring manah kula.
Dewa Penemban Begawan Wisrawa sampun kepareng badhe medharaken Aji Sastra Jendrayuning Ngrat. Mila kula nderek Rama. Nggih, Kakang Penemban, sawetawis sumangga kula dherekaken manjing salebeting sanggar palanggatan Penemban. Sukesi kula wonten dawuh wa Penemban. Sumurupa yektine Sastra Jendrayuning Ngrat iku tetungguling piwulang utama ingkang gawe tentreming jagat. Tak baleni sepisan maneh. Sastra Jendrayuning Ngrat iku tetungguling piwulang utama ingkang gawe tentreming bawana. Jagat agung ya jagat gedhe bebrayaning menungsa lan ingkang angka loro jagat cilik yaiku jagating kapribaden. Mula sinebut kasampurnan mengku werdi lamun tinonton srana jagat agung ya jagat gedhe ya bebrayaning menungsa iki. Jagat iki tentrem ayem rukun wong-wonge padha seneng atine nindakake pakarti utama. Keplok jumbuh kelawan kersane kang maha agung. Dene yen tinonton saka jagat cilik ya jagat pribadi. Kang denarani urip sampurna iku menawa uripe pribadi uga tansah ayem tentrem adoh saka rasa wasumelang. Adoh saka rasa gething keburu sengit marang sapa wae ingkang wekasane uripe bisa bali marang mulanira. Aduh, Penemban. Saya sanget sengsem raosing manah kula dene jebul werdining Sastra Jendrayuning Ngrat saklangkung luhur tumrap ing donya menika ugi ndelahan Bapa. Ya Nini, apa wis sawega lair batinmu nggonmu bakal nampani kawruh iki? Merga aja mung waton karep lan gelem. Awit Sastra Jendrayuning Ngrat iki pepethinganing ilmu. Ora sadengah titah bisa kuwawa lan kuwagang anglakoni. Muni nggih. Bebasan ulam mungguing rampadan sarah mungguing lautan sumangga anggen paduka badhe murba mejangaken kawruh menika dhateng kula Penemban. Omawi nam astu nama sifat kajaten yaiku keplok ing tindak lair lan nusi ing batin.
Krenah marang kautaman ingkang bener-bener kanthi rila legawa. Tegese dudu barang pulasan. Ibarat banyu mono banyu wening resik. Lamun diombe ora ana bebayane, malah gawe marming ati lan ilanging salit. Sukesi uripe menungsa ing alam donya bebasan mung sak siliring bawang ingkang werdine sedhela banget lamun to katanding wektu kang bakal dialami ana ing alam langgeng. Marmane lamun urip ingkang nyatane mung sedhela mau yen ora dipigunakake kanthi pratitis lire gunakno nganggo ngombe banyu kang bening nggiluta ngelmu ingkang ora kabeh tumrap marang urip lan pati. Bisa nyumurupi saka ngendi urip iki lan menyang ngendi paraning urip werwa kanthi temen-temen ingkang alalandesan pikir ingkang maton. Kocap kacarita nalika semana tutup Triratya Binurwa purwane nganggo semedi cipta sik panmusirna ingkang kalingan wis kaliling nyata nglangut tanpa tepi sawang lirna jroning gesang sang atma lelak nyono kadi tumete sing tirta pawitra sang Begawan Wisrawa arsa medharaken surau sing aji sastra Jendra Hayuningrat ya ingkang sinebut sastra cetha paripurning wangsit. Oh ngastungkara sidam rahayu sagung dumadi rahayu tumitah satuhuning kono tanana samubarang ingkang katon ingkang sayekti dudu sejatining kono ana kabeh muhung manunggaling panca sasana yaiku ambek limang prakara geni bumi banyu angin lan swasana ingkang agal manjing dadya wadhak kira dening kang alus dadya kemayan 5 ingkang sawiji-wijanggung daya dinayan urip ing uripan bumi dadi wadhahing urip geni dadi warananing urip banyu dadi urip angin wujuding urip dene swasana ingkang hanguripi senajan popotan antuk mulya parandene maksih beja kalamunta tumitah dadi manungsa jalaran ing kono maksih bisa tinebus rana hambek lila legawa sabar narima terus temen rahayu luhuring budi ya mung karana kapikut endahing kahanan teman kerem kirut kaseng semarang bebandaning jagat wadhak rahayu dene sira caket kelawan purbaning Hyang Maha Suci satemah kuwawang rasuk ambek susila jatmiku anuraga yaiku ingkang dadya sarana ngentas penandhangira nalika semana karna jinara terus sing rasa temah padhang tetrawangan jagating Sang Dewi Sukesi kaya wanci panglong kapurnaman sarating bating sumeblak padhang naratas sarandune nganggo padha sanalika kaya ginugah saking guling gregah aduh remban oh napa ta miraing sun prihatin wasmaka ngicil
dereng nate ngraosaken nikmatmu pangat satata netya kados dinten menika. Jebul tumancaning kawruh kasampurnan ingkang paduka wucalaken dhateng Sukeksya babar padang jinglang ingkang sinandhang. Mboten wonten raos duka cipta ingkang wonten inggih namung nikmat. Rama Penemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Iya Sukesi. Raning nyatane sayembaramu wis tak tuku. Sastra Jendra wis tak wedharake, morayuh tak kanthi manjing. Negara Lokapala tetepa dadi garwane anakku lanang Kaki Prabu Danapati. Wah Penemban, nyuwun pangapunten ingkang agung. Sakawit ujuping raos lan sumpah prasetya ingkang sampun kula ucapaken bilih. Sinten kemawon ingkang saged amedharaken sastra Jendra Hayuningrat, sastra Cetha Paripurning Wangsit, inggih menika ingkang badhe kula suwitani. Mila nyuwun pangapunten ingkang agung menawi kula badhe kadhawuhaken kaliyan Prabu Danapati. Kula mboten badhe saged anglampahi wa Penemban. Sukesi. Yogene ucapmu mengkono. Sumurupa Punwa iki mung minangka dutaning anakku lanang, ya dutaning Ratu Lokapala. Iba kaya ngapa bakal surak ingkang padha raseneng lamun to panjenengan ingsun nindakake swiji-wiji ingkang bakal ambabar karusakan. Elingon ini sira iku calon garwane anak Prabu Danapati. Rehning ingsun iki minangka wakil najan to wis medharake. Yektine sayembaramu wis tinuku dening Prabu Danapati, mulayu tak boyong menyang negara Lokapala. Wah Penemban, pundi wonten caranipun nglebeti sayembara kok wakil?